Bulan Sawalmu piye cah? Isih berlanjut apa ora? Lehmu dolan lebaran njaluk ngapura. Wingi selama bulan poso ya arep cukur ora sempet-sempet cah ngasih lebaran barang ya ora cukur aku. Nembe iki mau sempet cukur, mumpung enek wektu wis langsung gas mangkat ning tukang cukur. Jane omahe tukang cukure ya ora adoh, cedhak karo omahku jane. Ndelalah pas bulan poso wingi kok ya eneng ya acarane, ya arep cukur ngasih ra sempet nembe sempet iki mau. Ge ya kebetulan iki kan wis musim hajatan to cah. Biasa to lek ning desa ngene iki angger bar lebaran ngono wis rame, mulai rame wong hajatan. Sing nikahan lah, sing khitanan lah wis ngono kuwi. Kaya-kaya iki meh dadi tradisi ngono wong hajatan angger bar lebaran. Blok nggonamu kono apa ya rame kaya ngene aku ngene cah, angger bar lebaran akeh wong hajatan ngono. Dadi iki mau ya sekalian ae lah aku cukur. Wong arep becek barang ben ketok rada rapi ngono kan rambuté. Lek blok nggonamu kono misale enek wong hajatan ngono hiburane apa cah? Lek blok ngene aku kene mesti sing sering ki organ tunggal, lek ora campur sari, jaranan, wis mesti ngono kuwi. Dadi nek wong hajatan wis hiburane wis kurang ngono-ngono kuwi tok ae. Lek misale kok enek janger, wayah ngono sik langka ing kene cah. Lek jaman biyen ngono sik eneng layar tancep ngono, tapi saiki lek enek hiburan layar tancep ngono ya suwepi. Jadi lek blok ngenamu enek wong hajatan ngono hiburane apa ning kono?